Beruntung cewek ya. Dan mati di tengah. Assalamualaikum. Beruntung cewek ya. Assalamualaikum. Gede nah. Udih. Assalamualaikum. Iku gak mek apa? Sibuk tenan. Apa macak sibuk? Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Penyakit. Ya, Rene. Ngapunten Gus, ini derek tangklet. Bini om. Po. Rupamu gak desel. Eh, kayak ngomong apa mau kuru kita mencintai orang yang salah apa biar itu. Boten nek, malah dereng gedah pacar niki. Pripun iki carane? Apa? Gedah pacar. Kula ndek ben niku nggih nate pacaran. Namung mboten cocok. Duka niku. Ibuke mboten ngrestui. Duka larene. Piye to? Aeng tok iki. Oh iya, ngapurane kal. Cuman takok apa? Takok nih kalau masalah napa pacar. Terus? Pripun? Ben oleh pacar lu dong, mau bertele-tele tol, tol. Ini ya tol, babakan wedoan, babakan cewek, kepengin oleh jodoh. Kue takok jenggot, kue wis mahir babakanan. Wis coro mono, coro kitab songolah sih kata menepukan wedoan. Jenggot pot digerak. Ya, gake lo mumpung ku jam maghrib ini. Saat niki. Kak berbodo kucing. Oh, gitu. Wis budal lo. Nggih, ngapunten. Apa njaluk rokok? Mboten. Ajeng nyuwun pangestune pamit tenggene jenggot. Oh, ya wis. Eh, hati-hati ya, Tal. Roh dalane. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manut iki. Gile, Mas. Ya. Wah, masa iku untuk aku iku. Aduh, kuwe to. Aku yo gelem no. Ya kowe sik lah, aku wis di bojo e. Iya le. Manis. Iki kok kaya mantanku sing iki. Lho, iya kan? Tapi manis ah, era. Iya le. Kaya arum manis tenan. Cewek-cewek tok, Mas. Iya ya. Wah, yune mas. Iya, Mas. Duh. Yo penyakit teko. Piye, Ri? Aku mau mariswan ngene Gus Safa. Oh, yo ki me oporo no. Iki takon iku le masalah. Jodoh. Alah, iya. Gampang. Terus aku mau kon piye? Lah apa dawuh Gus Safa dikengen ninggonmu. Oh iya gampang. Oke. Moro mae jenggot karo begrok ngono. Kok tak golekno. Iki enek pilihan barang anyar. Cocok karo kowe. Heeh. Lah sing ku masingku. Tapi ojo cocok apikku sing rodok lomu gedhi wae. Kan gak ngono. Oh iya siap. Iya. Nah, iki tol. Langsung catet wae nomere. Heeh. Nih tak catete saiki. Piro nomere? Catet. Iya. 08 08 1 sampai akhir. Iya.
akhir kiamat. Wes. Ampun. Nah, wingi kok langsung. Lah iki bocah ndi? Wong ndi? Wes, rasa kecangkeman. Langsung ae. Langsung japri. Iya le. Eh, wes wes ya ya ya. Kuwi jenenge Firda. Firda. Yo, Firda. Iya. Tak cate langsung. Langsung chat Mas. Wah, delok ri. Ayo toh. Wah, morning ri. Oh, jelas ngono. Ora tau salah pokoke masalah bab wedoan. Iya ya, langsung tak chat iki ya. Siap. Assalamualaikum Ukti. Ukti ya. Iya ya. Yo. Langsung tak chat iki ri. Loh, online ri. Loh, ri, langsung bales sih ri. Iya toh? Iya. Terus ana ri, pulang tak mulai. Yo yo. Yo. Wis, gumku kasil. Kerai nabrak wong kasmaran wae diamput. Seiki. Firda dolo. Hah? Ora Firda iki, Fir on iki. Hah? Terus opo? Bojoku kok bedo ning